Sekar Jingga. Iki petuk menyanyi ora pati omeneh. Iki mbuke kembar. Rapati opiye? Kae Pak Bisan. Nah, padha leh di anak kembar lho, Lin. Upama lho biyen ki kowe rabi entuk dilah to, anakmu papat. Lho. Heeh, muluk sujukne ora entuk dilah. Kowe loro iki loro. Dan mandi sujukno ora entuk kowe ya, Nduk. Lah ya pesen entuk aku ya. Terus anak kok papat ngono lho. Endah leh rojah rajih kae. Piye gawe pisan kas 6? Wis rasah. Kok pindho 8 ngono. Lah sing ragati sapa? Amoh ya amoh. Uluk salam. Make kembar. BPJS sing ragati. Ya, ngisini BPJS. Ya. Tak terenge pernah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu. Lho. Apa? Ngene iki waune saking Mangku Jayan jane urung lulus. Ning pun nyuwun medal. Ngoten nggih ngeten iki senten sisa-sisa. Pak Sri mending tutupi wae aku ya mbayangke kok nang omah kaya bokoke kembar. Oh iya, sing nang omah ya koyo ngene iki to pucuke. Oh. Tenang omah gak liyane bokonge anakku. Oh iya iya iya. Larasipun slendro. Dereng Mbah, Paimin, dereng wonten. Oke. Sinebut pahlawan putri. Sri Kucing. Karo belo aja ngono Mas. Sri Uning kok Sri Kucing diamput. Sri Uning Marahi Romani lho. Sri Uning Mustika Tuban. Ganti Pak bosen aku. Maksudmu? Iki ndek ya iki kok. Oh lah. Weh ngeceh aku. Oh gak ngece. Lha mbok kirake aku MC, heeh. Nyelawe kok. Apa iya? Kon ganti. Iya ganti. Aja turu. Wes jare. Sekian lho. Wes. Piye? Ora matuk neh. Dek iki ya wis. Tak iki. Saben bengi nyawang dijengkleng mapan ngono lho. Rasane piye? Gak kerasa. Oh. Apa mergo wis usia barang ngene iki apa piye ya? Leh mergo ora krasa ki kok Lah piye? mergo nggon aku kurang ngene iki ora. Lah piye? Mergo nggonamu sing wis remuk. Masa? Lah wong aku metu jalan tol kok. Oh, Piye? madhep rene. Iya. Aduh. Yen memajang mung karo ngene ngono lho. Arti jenggleng Ya nek aku ngene ya jenengan acak-acak kursi. Jano. Sik, acak-acak kursi. Kene wae sing luwih. Kecantol TV engko. Gak apa-apa. Iki cek asuransi kok. Apa? Kene bae lho. Iya piye? Jano. Kenek tenan. Orang jarak kok. Alah, jarak toh. Ora. Bati. Biasane ngono kuwi anu nyawer sik, sangu ora mau, saket sik. Kepleset aku mau. Rasa kepleset. Mek semprepet. Lah iya to. Kembang bae. Weton
ngene genti. Gundul. Piye? Lek murah piye? Kaya kok nyewoki. Ya ora apa-apa. Jadi congkel ta ya? Teko ngendi bawaku? Ya tekan kene mondokan kene maksudnya. Gunung. Oh. Biasa wae. Oh, lah yo amok tenan. Ketoke nyat wis gak pati enak kok jenengan ki, Pak. Karo Rohman ya. Aduh. Aduh, kok nek dikenek tenan piye iki aku rong kabeh lho, Pak. Aku rong kabeh lho masalahe. Aku rong kabeh. Lah rong kabeh nek jeneng amok ki ora arep piye-piye kok. Heeh. Lho ngono Dan. Kowe rak botol tenan iku. Pacitan sarwi rekake. Iki cara babon ngono kowe iki tak umpamane babon yo pengen ngendhok. Masa. Rekake ngindari ning ora. Blorok nek blorok nakal. Panas udan. Aku meling penyanyi telu kuwi. Sok nek gawe klambi ora sabenike dodo kok mburi. Lah ngapa? Warung nerang rekasane MC yo yoga kon benekne ora gudak benekne dhewe. Ya. Sesuk benike kok ngarep ora ngene iki. Angel Mas niki wong benekne nggone cah niki angel. Saking sesake klambi, barange semono, dadak tak purut saka ngarep. Lagi saka benekke kok mburi. Masa. Tuku sing anyar ya, Apa sing nih? rada longgar. Apa nih? Apa dong jeritet ngono iki gak lara, Nduk? Oh, gak. Wow, kuwi ya kulit mati jebule. Panas udan aling-aling caping gunung. Ayo reokan. Dewe wae kok kejar Rohman. Pak dicokot ngono lho. Kan reokan iki dicokot. Oh, dicokot. Iya. Gak gayeng ngono kuwi tok biasa. Cokot sik. Mbak. Mbak. Oh. Piye? Biasane yo iso ki ora iso to. Piye? Lho iso. Lho. Oh, untuk apa? Oh, untuk apa? Biyen iso nduk aku. Lah wong jenenge kursi sak sewani lho, sak lumbung kuwi mung tak cakot kok, Nduk. Masa? Biyen. Oh, biyen.
Oh ya. Jarane nang kono. Baleni nah ya. Ora usah. Lah ngopo? Pan Jarane cukup saya. beler. Beler. Iso mbok beler-beler kok aku. Ino maneh. Bang, bendang wis ngono lho. Enggak mau ah. Oh lah tukang esote protes. Wong iso gak kopi sak gelas kok protes. Panas sudah aling-aling caping gunung. Nadyan maton sarta banyu bening garap tayub gagrak Purwodadi New Sekarjiyo. Ya apa Linda? Tiga putra son Sesarengan New Sekarjinggo. Sotengnya apa Pak Sri? Putra Jaya Mas Putra Moblok Jaya. Mbak Umi. Oke baik. Tetap jaya selalu. Penggilingan
Oho. Ya. Ahe. Ya. Masuk. Sejaman perajuan joro kelingan anak lanang biyen tak openi Saiki. yen saiki Lho. Ya. Lho. Ayo yo. Patok suwek iya yen mandung pilih sampai piye man kok cengengesane piye boyoke umat megel tenan roman upama wedok ngono ya Jermana ae kok iya iya mentelan ki upama wedok upama Wedok. upama kok iya lho Mesti wis akeh ya. nek wedok ya kowe Iya ya. loro-loro weh gembruduk sanu seragam muda kabeh iya lho Seko